Ya. Processing. Rancangan dan pengukuran peletakan batu pertama, Lur. Sebenarnya saya durna lah ya. Iya, weng kok di anu. Bangunan anyar kok. Iya. Lah ya cara dalan kan nyelot dhuwur ah otomatis. Lah iki medun songo. Medun songo berarti anu tambah. Songo nah. Iya, terus tambah songo itu berarti kan masak papan kok itu. Hah? Masa pondasinya ada wes? Hah? Ayo langsung pondasinya. Iki udah kamu gimana pemungkana? Semuanya gini tadi ya, lah. Di, jadi. Berarti itu tak anu. Padahal kalau kamu udah munggah songo iki, kok anu, kok lantai kok? Ayo tak tuh, ibu kan walu songo tak walu lah. Ya dulu lah. Tadi nih, sisi kilo. Pacak sak papan karo ono. Nggih. Yo pacak. Kok kon medun songo, iki dak plus songo dak. Nggih. Ora ketok ngene ndi. Nggih ah, gampile nggih. Unggul sithik ngoten to. Unggah sak papan karo ono. Nggih. Cara dari Pak. Yo wis, duno iku. Ya iki dadine. Ya wis iku selangi ku kok. Wendy. Iku kon kok keramik iki kok. Nggih. Ini nak tambah keramik dah tidur. Okay. Nanti ya. Kan ada kono. Oh.